niki istilah kahanan saiki wis kumalungkung niku ngoten niku. Arep piye iki wedi, arep ora piye-piye iki ora oleh apa-apa. Wis kumalungkung. Mung dadi uni. Lah piye? Megur dadi omongan tok, dadi kabeh iki megur dadi cerita, mekan. Mergo apa? Mergo gagang kayu wis ora dadi ugeman. Gagang kayu kan hayun cara istilahnya urip. Berarti cara istilah gagang kayu niku dadi iman marang sing gawe urip. Gagang kayu wis ora dadi ugeman. Mergo apa? Manungsane iki saking jibeke saking bingunge banjur